Ah, semua popit sih. Harap lunga ya. Jelas ya. Bikin bos ya. Sakno lho Mbah, Mbah dikompo lho Mbah. Iya iki nek golek ya dikompo. Golek apa Mbah? Iki kok pentile ilang iki piye iki? Kok Heh. Dan ning ndi iki? Kok iso Golek to? iki apa? Ning kene temu bocahe. Sik, popit sik. sore Mbah. Piye angel iki wong ngene kok jaman saiki iki angel-angel ngene iki ya. Itu karo jaman kumbiyen. Lah biyen mbok sebel lho Mbah. Oh iya. Wis Mbah, lah wis ra kuat kok. Oh wis, heeh. Wis. Terus arep ndi Mbah? Nang ngene kancaku kono sik lho. Oh, aku ra bocah Mbah. Gak usah kowe nang omah wae. Siap Mbah. Pasangku kene ndi jare ngono ra teko-teko. Bah, mana-mana, Bah. Alon-alone nang gugu. Lah kok ambil pecicilan. Lah kepenak.